Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kirang kompak itu, pindah malih ya. Jalan-jalan ke kota Paris, jangan lupa beli martabak. Jika dengar salam yang sangat manis, jawabannya yang selalu kompak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yahdil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Hadrotil Muharram, para alim ulama, wabil khusus kepada para bapak dan para ibu hadirin sekalian, kepada bapak kepala kampung Sumberhati ingkang kula hormati, kepada bapak poniti selaku sohibul hajat ingkang kula tresnani, dumateng para bapak saha para ibu, adik-adik remaja putra maupun putri ingkang kula sayangi. Basa Jawi mawon Pak nggih. Nek kangge wong Jawa nek ora basa Jawa iki kurang luwes. Iya Pak nggih. Kirang sing luwes mawon. Kagem para bapak saha para ibu ingkang kula hormati, saderengipun kula matur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Semoga kita tansah muji syukur dumateng arsanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillahirabbil alamin. Ingkang pundi ing wekdal menika kula lan panjenengan sedaya saged rawuh wonten dalemipun Bapak Poniti dalam rangka yaitu Wali Maltul Urus. Juga selawat serta salam semoga tetap terlimpahkan kepada baginda Rasulullah yaitu Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mewah garwa putra saha para sahabatipun sedaya. Kranten menapa beliaulah salah setunggalipun nabi ingkang sanget kita tunggu-tunggu, syafaatipun utawi pitulunganipun anggen kita gesang wonten ing alam donya ngantos benjang wonten ing yaumul kiamah. Allahumma amin. Dawa salajengipun pramila menapa kula saged sowan wonten dalipun bapak poniti sak keluarganipun sedaya, sepindah kula ngaturaken salam taklim katur dumateng bapak poniti sak keluarganipun sedaya Pak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh kagem bapak poniti sak kulawargaipun. Dawa salajengipun wonten ing mriki kula selaku tiang sepahipun temanten sekalian nggih menika Nur Wahid kalian Desi Wulaningsih, menika kula badhe pasrah menapa wontenipun. Ingkang saya perlu kula pasrah dumateng bapak poniti kawontenanipun penganten sekalian nggih kados ngaten menika kula pasrahaken. Nek diarani wong sugih ya ora sugih, diarani wong miskin pancen ya wis penggaweane nggih Pak Ibu, diarani ganteng nggih kaya ngaten nika, diarani ayu nggih pancen buktine kados ngaten menika, menika kula pasrahaken menapa wontenipun badhe dipun dadosaken menapa monggo. Kulo pasrah, wonten awon saenipun kulo pasrah. Cara Jawa Timure pasrah bungkukan. Niki nek cara Jawa Timure, duku nek Jawa Tengah kulo mboten ngertos. Niki kulo sing kulo capaken pasrah bungkukan dumateng Pak Poniti sak kulo warganipun sedaya. Namun anak kulo kekalih anggenipun saking Bandar Agung ngantos dumugi dalem panjenengan menika ibaratipun mboten ngasta menopo-menopo, kecuali namung ngasto badan ingkang serba cukup. Nopo malih kok bondo dunyo mboten gowo. Terus terang mawon, lare kekalian menika sampun cocok sangat, sampun serius sangat anggenipun badhe jejodhoan utawi badhe kekeluargaan sesarengan nggayuh katentremanipun keluarga wonten ing dusun Sumberhati Kecamatan Malimping Pak nggih. Mumpara mila menika mugi-mugi Pak Poniti
Anggen kula masrahaken menika saged dipun tampi. Lajeng menapa wontenipun menika dipun bina anggenipun badhe nglawuhi kekeluargaan menika taksih buduk ibaratipun dereng ngertos cara-caranipun anggenipun badhe ngayahi kekeluargaan. Terus kula menika pasrah menapa wontenipun supadosa anak kula kekalih menika dipun bina ingkang langkung sae katimbang kula. Ngaten Pak nggih. Dumateng para bapak saha para ibu, mugi-mugi nggih kula-kula cekapi semanten kemawon anggen kula matur. Mugi-mugi anak kula kekalih anggenipun badhe ngayahi bebrayan menika sageta atut runtut kados katresnanipun Gusti Rasulullah kalian Siti Khadijah. Katresnanipun Nabi Yusuf kalian Dewi Zulika. Katresnanipun Bethari Ratih lan Kumajaya. Mugi-mugi dadoso kaken-kaken inen-inen kadya mimilan mintuna atut runtut ngantos sak lami-laminipun anggenipun bebrayan wonten ing dusun Sumber Hati. Nggih. Kula kinten mboten perlu kula matur ingkang panjang lebar, kula cekapi semanten kemawon nggih. Monggo sak menika selawat rumiyin Pak Bu, klesane kula lan panjenengan menika sehat utawi slamet. Wong sing ngakeh-ngakeh maca selawat iki bakal slamet uripe nang alam donya ngantek tumekan akhirat. Nggih. Kula rumiyin nggih. Soli wa salim ta'iman ala bada. Soli wa salim ta'iman ala bada. Wal ahli wal ashabi mangkot wa khada. Wal ahli wal ashabi mangkat wahada. Monggo. Lima salim ta iman bada. Soli wa salim ta iman lah bada. Wal ahli wal ashabi wa khada. Wal ahli wal ashabi mangkat wa khada. Lur min mumpung isih urip ayo belajar ngaji. Mumpung isih urip ayo belajar ngaji. Ngaji kena kanggo sangune mati. Ngaji iku kena kanggo sangune mati. Monggo. Soli salim ta iman mata. Soli lim ta iman wal ahli wal ashabi mangkat wa khada. Wal ahli wal ashabi mangkat wa khada. Untung banget wong kang gelem nglakoni salat. Untung banget wong kang gelem akoni salat. Besok bakal oleh syafaat Nabi Muhammad. Besok bakal oleh syafaat Nabi Muhammad. Monggo. Soli ta iman mada. Soli salim ta iman ala mada. Wal ahli wal ashabi mangkat wa khada.
wal ali wal ashabi mangkat wa khata. Cukup semantan kemauan Pak Bu nggih. Tak ada makanan yang selalu kami hidangkan kecuali ketupat lauknya ikan. Tak ada pertolongan yang selalu kami dambakan kecuali syafaat Nabi akhir zaman. Sekian dan demikian, hanya itu yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya mohon dimaafkan. Buah jambu, buah rambutan, sampai ketemu di lain kesempatan. Nasi gurih lauknya ikan memang tetap adab kalau dimakan. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Hatinallah wa iyakum ajmain. Wallahul muafiq ila aqwami thoriq. Sumassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.